Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. La haula wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi sayyidina muhammad. Rabbi israh li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil qur'anil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai, para alim, para ulama ingkang tansah kawula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden, pinisepuh, aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangembating praja satriyane negari. Tumandu sedaya jajaran perangkat mriki nderek kelurahan nggih. Kelurahan napa? Oh, desa. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Gelam dalah sedaya para perangkatipun ingkang tansah kawula hormati. Segenap panitia pengajian menyambut bulan suci Ramadan kalenggahan dalu menika ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Haji, Saibu Hajah, calon haji, calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Para muslimin, muslimat, ansor, fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat. Kadang-kadang banser ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng grup selawat ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin, para rawuh, para tamu undangan, para jamaah muslimin muslimat ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridha saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka menyambut datangnya bulan suci Ramadan 1444 Hijriah. Alhamdulillah kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat, selamat rahayu wilujeng. Boten wonten alangan setunggal pun napa. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat lan salam dining Allah mugia tetap kalimpahakan dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika. Mugi-mugi kita sedaya binjing kagelengaken umat engkang pikanto syafaat eng yaumul qiyamah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya rabbal
alamin. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah, monggo sholawatan rumiyin nggih. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat kemawon mau sholawat kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa melih kula lan panjenengan sedaya minangka umatipun Kanjeng Nabi tresna dumateng Kanjeng Nabi, fa insyaallah tansah dipun tresnani dening panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila monggo mau sholawat, uluk salam kanthi rasa hormat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dipun diringi selawatan nggih. Diringi kali elektronik. Enteng kibote. Masya Allah. Pangapunten Bapak, kepanggih malih. Ngendikane rumiyin jamanipun Karisma tasih alit asring sangat ngiringi. Saat nikimu kepanggih Karisma sampun STW. Setengah tua. Menawi rumiyin kepanggihmu balik kecil. Menawi saat nikipun gadah anak kecil. Allahumma sholli sholatan. Sak monten Pak. Kamilan tawasalim salaman taman ala sayyidina Muhammadinilladzi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yusas qalamamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi Sobihi
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah, kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya patut syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Awit tasih pinaringan nikmat sehat lan nikmat sempat. Pangapunten mriki mawon, radi mundur kemawon. Tenang mawon, kula kadang nggih ngadeg, kadang nggih lenggah ngoten, Pak Enzi. Matur nuwun, Pak Enzi. Patut syukur tasih diparingi nikmat sehat lan nikmat sempat. Alhamdulillahirabbil alamin. Sehingga kita kalian Allah Subhanahu wa taala pinaringan nikmat kolomben kepanggih kalian bulan ingkang sae, termasuk salah satu bulan yang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika wulan Rajabiyah utawi Isra wal Mi'raj. Niki mlebet ing wonten wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban utawa wong Jawa ngarani sasi ruah, berarti sasi arwah. Ruah niku ora arwah niku. Mangkane biasane nalika ning sasi ruah apa meneh mengke nyedeki mlebet ing wulan suci Ramadan padha megengan. Nggih napa mboten? Padha megengan kirim donga dumateng para arwah. Leres napa mboten? Niki pengiling-iling kagem kula lan panjenengan sedaya. Bahwasanya kita hidup di dunia ini hanya sementara. Namung sawetara rasuwe sing suwe niku bisa dateng akhirat. Manusia hidup di dunia itu berlomba-lomba dengan yang namanya waktu. Lah kula jenengan sedaya niku besok niku amung bakal keri arwahe tok. Tinggal nama, leres napa mboten? Jasate dipendem bumi. Mula eling-eling. Hidup di dunia diatur dengan yang namanya waktu. Manusia hidup di dunia berlomba-lomba dengan yang namanya waktu. Mula yen pengen ora getun ing tembe mburine nalika ning urip dating ning alam donya aja padha sembrono yen ora kepengin cilaka. Kudu tansah ngati. Allah ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Wal 'asri, demi masa, demi waktu, krono waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam kerugian. Sejatining menungso niku bener-bener sak jroning nandang rugi. Illal ladzina amanu wa amilus sholihati, kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Kejaba wong sing gelem iman lan nglakoni amal soleh. Wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr, nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan aweh pitutur-pitutur supaya taat marang kebajikan, lan aweh pitutur-pitutur supaya tetap marang sabar. Lah yang namanya kematian, yang namanya waktu, umur kula panjenengan sedaya gesang dateng alam dunya, umur niku ora beda kaya dene es batu. Es batu niku digawe utawa ora panggah tetap mencair. Leres napa mboten? Dipakai ataupun tidak tetap akan mencair. Yang namanya waktu, yang namanya usia, sing jenenge umur, digawe kanggo hal yang bermanfaat atau untuk bermaksiat, kuwi bakal tetap menemui hasil akhirnya. Tetap bakalan entek waktu nek wong kabeh niku do duwe kontrak dhewe-dhewe. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa niku sok mesti bakal mati. Lah ning ngomong perkara mati ngoten kabeh ya bakal ngalami. Ning masalahe kan senes mati nih. Nek mati nu kabeh mesti nggih napa mboten? Ora rakyat, ora pejabat, ora sing sugih, ora sing melarat, ora sing cilik, ora sing gedhe, ora sing enom, ora sing tua. Yen tiba wayahe mati ya tetep. Gelem ya mati, ra gelem ya tetep. Aina mataku no yudhirikumul maut walaukun tumfi buruji musyayadah. Neng ngerti wai siro panggonane pati mesti bakal teko marang siro. Senat yanto siro no sak jering benteng sing dhuwur terkuat wayahe mati ya tetep. Mati rahasia nih Gusti Allah perkara mati nih dijaluk ora kena diselaki nggih mboten saged. Walaupun kelihatannya nyawa itu sudah kematian sudah di depan mata, tapi nek Gusti Allah urung ngersane mati ya ora iso. Contoh nalikane jamane Jeng Sunan Kalijaga. Jeng Sunan Kalijaga jamanipun bangun Masjid Demak. Niku ngertos kodok dicaplok karo ulo. Dadi posisine kodok niku ana nang cangkeme ulo. Kodoke bengok-bengok, Jeng Sunan, tulung. Tulung. Kula badhe diuntal kodok, tulung. Kula badhe dipangan kodok, Jeng Sunan, tulung. Niki cara wong nyawang, kematian kodok sudah di depan mata. Wis ning cangkeme ulo kok. Nggih napa mboten? Lah ulo nih ngedepi Jeng Sunan Kalijaga karepe yo njaluk tulung ngomong-ngomong wonten cangkeme ana kodhoke kok. Dadi ngekei syarat tok tengene Jeng Sunan Kalijaga ngedepi karepe kuwi ngono ulo katene dudingi Jeng Sunan Kalijaga kula nggih luwe Jeng Sunan. Kodhok niki takdire kula dadi panganane ulo. Lah Jeng Sunan Kalijaga ampreh adile lho ya dijaluki tulung karo kodhok ya dijaluki tulung kali ula. Jeng Sunan nyuwun tulung dateng Gusti Allah. Ula diparingi basa isyarat hasil akhir pasrah ning Gusti Allah. Jeng Sunan Kalijaga ngendika, ula, ula, hu, ula, hu. Jeng Sunan Kalijaga ngendika, hu. Ulo cangkeme mangap, kodoke ucul. Ulo ini rasidho mangan. Nah, ulo ini ngomong dengan Jeng Sunan Kalijaga, Jeng Sunan, jenengan niku pripun ta weteng kula luwe jenengan malah ngegeti. Kodok niku takdire dadi panganane ulo lho Jeng Sunan, jenengan kok malah nulungi kodok. Jeng Sunan jawabe nggih penak, ulo. Aku mau jane menehi basa isyarat ning awakmu. Hu hu ki karepku kowe iki tak kei isyarat. Ula hu huntalen. Nek wis mbok untal kodhok mlebu weteng kan isra bakalan bengok-bengok nggih napa mboten? Tapi ternyata sing kedadian dudu huntalen. Ulane ra paham. Lho kula mboten paham. Kula kinten jenengan ngendika hu ki huculana. Lah inilah yang terjadi. Jadi walaupun kematian sudah di depan mata nek tara durung wayahe nggih mboten saged. Terima no turu angkler to. Lho, ora lara apa-apa, tapi nek tara wis tiba patine, ya wis bakalan ora iso tangi. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Lah perkarane dudu matine. Apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah sesudah datangnya kematian. Sebab sakwise mati ono pertanggungjawaban. Lah pertanggungjawaban segala perbuatan kita di dunia niku ora dadak ngenteni besok nalikane ning ngene ora masyar. Tapi pertanggungjawaban segala perbuatan niku diawali saka mlebu kubur. Kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Wong mlebu kubur niku asline urip percados napa mboten? Percados napa mboten? Wong mlebu kubur niku asline urip. Lah Barisma ngertos, ngertos. Lho, awake dhewe niku nalikane liwat kuburan napa nggih? Napa kan nggih mesti uluk salam, leres napa mboten? Assalamualaikum ya ahli kubur. Sing mbok uluki salam ki sapa? Ya sing ning jero kuburan kuwi kok.
Lah napa jawab? Jawab. Barisma kok eruh. Napa tahu mriko? Lah nek tahu rono apa pengen rambale. Seneng jero kubur niku urip maneh, menerima pertanggung jawab, jawaban ana pitakonan. Kanjeng Nabi dawuhaken dalam sebuah hadis riwayat Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar ceritanya kecuali binatang ternak dan para jin. Dadosno sing ning jero kubur niku urip. Pangapunten, Karisma duwe jeneng, panjenengan kagungan asma mungkin apa mboten? Yang punya nama niku senes jasad tapi roh. Nama Karisma Yogi Noviana itu yang punya nama senes badan kula. Dudu kula sing ayu niki senes. Kok guyumu ra penak iki ngopo? Ning roh upamane Karisma mati upama. Upama. Ya aja sik, Pak. Lah upamane sapa? Upamane Yusiti mati upamane. Oh, angel wis angel. Yusiti enten Yusiti. Lah dalah malah akeh. Wis tak Karisma wae. Upamane Karisma kok mati. Ya aja sik. Anak isi cili oh. Di upama ini ngajo sih. Lah apa mana kok aku kok ngomong umpama ini Pak Lurah sedo lah malah rasopan tuh ya. Umpama ini Karisma kok mati. Jeneng Karisma niki ketut kare roh. Roh terpisah kali jasad. Roh niki digawa karo malaikat. Jeneng Karisma Yogi Noviana niki ketut karo rohe digawa kalih malaikat. Jasad sing ning omah sing wis ora ana nyawane niku jenenge wis dudu Karisma, tapi mayit pengumuman. Nggih napa mboten? Diarani jenazah, jenenge wis dudu Karisma, tapi jenenge malih dadi jenazah mayit. Nene wong takziah moro kan mesti sing digoleki mayite. Nah niki mengke jenazahe anggene nyarekaken jam pinten lah mesti ngoten nggih napa mboten? Ora mungkin nek takoni langsung jenenge. Niki mengke Karisma lek ngedus jam pinten ora mungkin. Mesti mayite utawa jenazah, jenazahe. Mergo jenenge ketut kalih roh dibeto malae, malaikat sing ning omah jenenge mayit. Sing dibeto teng kuburan Karisma napa mayit? Sing dipendem teng isor lemah Karisma napa mayit? Terus jenengan ditangkleti kali tiang, yo iki kuburane sapa? Jenengan jawab napa? Rapi nak nggih. Sing dibeto teng kuburan Karisma napa mayit? Sing dipendem Karisma napa mayit? Iki kuburane sapa, Cak? Kok malih Karisma? Jare mayit. Ya iya, nek ditakoni karo wong kuburane sapa, Lele? Kuburane mayit. Apa pengen gelut? Mung engkel-engkelan tok. Kuburane Karisma. Lho kok ana jenenge? Berarti ana nyawane. Ana rohe malaikat mungkar nakir teko, ana pitakonan menrobuka manabiyuka man kita buka dan seterusnya. Gini apa mboten? Ora tau ngaji, ora tau nderek pengajian, ora tau nderek para ustaz ustazah, ora tau nderek para kiai, para alim, para ulama, ditakoni gak ngerti kan bahaya. Sapa pangeranmu? Pangeran Dipenegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol, mancret ta ya.